Assalamualaikum guys, selamat pagi. Kita lagi berkebun di sawah. Ini mulai pemelastikan. Besok mau ponjo alias menanam. Ini Pak suami lagi nyemprot. Sulap plastiknya mantul guys, sulap. Jadi sudah umur 2 tahun. Ini besok mulai menanam. Apa nih plastiknya? Plastiknya kurang guys. Apa semari nyemprot? Besok nggo kacamata lek manusan. Gelap matane loro. Aduh. Gak enak jeruk mateng. Heh? Oh gak iki duduk Facebook tak ning YouTube kok. Lho. Subscribe wis 2000 men. Rong entuk dhuwit. Tak kesel rasen kadang. Wale-wale randang entuk dhuwit. Lah iki nem jeruk mateng kan. Maune ya aku pokoke saiki wis ngono. Urung dimonet tak. Ya kamu daftar nganu kuwi kok sawimu ta tok kowe lewat endi to? Gasari. Bayarnya piro? Larang lho bayare ya. 90. Potong gaji apa? Cash. Kayak duit wis mlebu.
Pengen untuk duit gede kowe iki kok. Siapa? Selamat. Bukan selamat ta? Bapakmu ta? Gak tahu omong piye ta ya? Meneng ae lho. Golek ilmu tapi ya. Malah penak ra omong ya. Gak komen piye-piye ta. Lah kowe lek rada kuru ora mangan tok, ora bengi ra mangan. Lemuke abot. Lho, nek nane piro nang bobotku? Piro 100? 95. Muh, muh. Tenan. Ada itu lagi kurang main bola sekintal iki berarti. Digenepi wayahe. Ora. Ora iso diocok kuwi malah. Lah iya rasa ngono kuwi kabotan. Ngono diangku. Tak jalukne jeruk ini padi apa enak ya? Gelem? Emoh? Gak seneng. Aku ki yo dhisik melu nanes yo. Mundur jeruk. Mangan sitok lho ora tau. Kowe gak seneng berarti. Kon mundur to. Meletak. Kok enak sing meletak. Jeruk meletak. Mesin berjamaah ngene sosok. Beh, sogeh ya sase. Mbah Adri nganu tuku mesin kuwi gawe keder jantunge wedi jerene. Napa? Aku ya wedi ya. Gorene tak babane. Tapi sing gawe nganu to. Sing gear apa sing gear kalah? Oh. Heh? Aku wedi lek gir ke wani. Lek gear wani kowe. Tak pengen sing gawe tak adeng jerek enggal. Makane dhek ngenteni sepatu ku lho. Aku terusno gas aku wedi aku. Latih kae iki aja tre aja sing dandanan dhewe. Masa lek tuku sing merek Tanika kae ya apik teko genane teko ngono kae. Lek dandanan dhewe gampang sempal kuwi. Hooh ya. Ngawur dandanan dhewe ka jenenge dipatri ya. Apa dipatri kan? Ndene lek dirende mesin lho sing babat lah aku. Sakit-sakit didol. Didol? Iya, tak di Rudi kan. Bojone keput. Oh, kan ada Rudi. Jago bapak nak aku piye to? Wani tuku mesin ora wani babat lho. Ya entah ngene aku ra wani nyilih. Aja karo gagange kaya dhuwur gagange kaya. Nah iya. Tapi lek gak kuline ya puh ning tangan gini.
Heeh. Langkong juga lucu. Bukit ini mesin. Ngenteni. Timune guys, timune manuki. Ya ngono endek-endek rasa gede. Rasa dawa. Timun guys. Siapa yang mau timun? Timunnya endek-endek kayak sing duwe. Ayo. Sekian dulu guys, besok sambung lagi.